Yah ngene iki penak-penake metu ngene iki. Penak tenan ya, Mas. Tenan wis wayah kang wis para eruk ngene iki. Para esuk ngene iki. Mat-matan sing mriksani Kyai Sepuh ngematke iki apa merhati wayang. Nah, betul sekali, Mas. Ya, Ger. Hanya selendang biru, selendang biru, among ngenaki ati. Adike sinden. Adine sinden. Mase dalang. Mase dalang. Mase meneh ngrawit. Ngrawit ngendang. Ibuke nyinden. Ibuke nyinden. Sak omah kok piye lho. Mula ya murah wong sak omah mangkat kabeh. Ya nyucukke to, Mas. Sedulur kabeh. Lah dalah ya kuwi. Alhamdulillah. Iki apa mul mau apa udu iki? Iya. Mula aku ngerti, Mas. Apa? Iki kok mula kok murah sedulur kabeh. Lah mula kok sampean larang marane ya wong liya tenan. Ora wong liya, Mas. Dia saya bojone. Masukane meneh. Iya. Iya, iki. Apa iki? Oh, ngono. Iya, cedak-cedak aku kok meteng no. Iya. Iya. Ku tak rono. Rezeki. Yahene cek kene iki nggon duit kok, Mas. Tenan kok bentangan ki duit ki teko karepe dhewe kok. Ibu kene nek cetik geni wae nganggo atusan 1000 kok, Mas. Nek nggonku kono 23.000, Mas. Tabung gas, Mas. Simpen sik ngersake lagu. Apa Lintang Asmara. Mbah sapa iki? Mbah Srini kalian Mbah Modin. Ya. Oh nggih, Mbak Tuti. Nggih ngajeng mriko. Badhe anu nembang? Arep nembang iki. Kuwi calon iku, Mas. Sapa iki? Iki calon Mbak Yuku kok ya. Iki mbakmu iki. Kuwi Mbak Yuku kuwi. Patute adikmu. Ya ben aku cilik ning gede dhewe kok ya. Lho Gung, anak-anak wis semangat Gung, garek kapan kowe Gung. Selendang biru. Selendang biru among ngeneki naradekan benten setiamu. Cengkokmu gitu. Cengkok iki lho Mas, sing wajar iki ngantek 3 minggu. Iki wong nek seneng karo cengkokmu iki tenan, Bu. Piye? Wah, saking senenge karo cengkokmu. Gadekke pekarangan tenan lho ini. Lah kok iso? Seneng kok. Seneng, kepengin nanggap ngono ya Mas. Ya bareng. Jiro lu. Selendang biru. Tatapan janjimu selendang biru. Apik ya. Truk. Loh, sae. Iki jenenge suwuk garap. Iki Nggih. ngeten. Nek plekaset iki jenenge monoton tidak ada kreativitas. Renek kreativitas ya, Mas. Iki garap kewirangan. Oh, jenenge ciri khasnya iki dhewe-dhewe. Lah iya. Dadi khas iki ciri Rumah sak. lunga apa mau? Lintang Asmara. Sedulur Tangerang ngundul diaturke. Tembange kesayangan karo Ropang, Nah, Mas. kesayangan karo Ropang. Iki saka Tangerang lho iki. Saka Tangerang lho. Rantau Tangerang.
iki mau ya nyimak live-ku, kirim gift matur sembah Matur. nuwun.